Selamat menyaksikan dan salam pesona budaya. Cilik wae nyidung, cilik tuwek sik rumangsaku. Ya apa saiki? Awan-awan. Awan-awan. Kate nang ndi, kate nang. Hah? Kate nang ndi? Teng ngidung, Pak. Alah, wong rai gak kemedol kok kate ngidung gak sukan wek sinontok ta. Raimu iki gak kemedol. Sing ganteng iki didhisikno, sing elek-elek sing mburi. Ora gak kemedol kok. Jajane jajan kecepot, peluntire parutan klopo. Hei. Apa nih? Wayaku, aku sing itu. Kok teke aku arep iso. Kok iso Wong kok ambisi lho. Iso maca tagas e. Sing edungi sing enom, sing tuwek leren, gak ngrungokno mburiku. Lha lek aku leren terus bojoku mbek anakku sapa sing ngingoni? Lah nek gelem tak pek tak ingonane kere. Ya peken gak apa-apa bojoku wis bejat e. Ora. Wayaku kok. Zaman saiki zaman wis canggih. Enom tuwa dolanan HP. Penggaweane lancar, sukses, yo pahap. Bojone digondol wong. Yo perkara HP. Mulane ngono dulur aja disalahgunakne. Lho, pisan ta, Pak? Ngene lho, pajak-pajak. Mangan kupat jangane rawon kadung ngombe obat kuat. Lah kok keturun. Anjene gak sore-sore mau. Pinara kang sekeco monggo mirsani kesenian kula. Penjangkane dolur kabeh para pujangga iso ndadekno sejarahe nang bangsa kita ya. Saben 20 taun sepisan mesti ana gara-gara jroning negara nggawa korban dewa. Wiwit taun petang polo ngadepi penjajah sing angkara
korban jiwa sampak potoan nyawa saking kepengene Indonesia taun swidak limo ana pergolaan jroning negara ana Kembong pati dolor iku sing dadi dalang mulane akeh wong gak salah sing dadi rong puluh taun maneh cak ana kedaden petugas misterius mbrantas penyakit masyarakat kabeh ditumpes ilang mulane sampai akeh mayat aku nek dilo situasi zaman saiki kok rumangsa kiris ning rasane ati nyawa lan raga kaya radiasen gegeran siti gawa korban apa maneh dulur lek aku ayam ndelok TV tepak acara brutal uga patroli saanane perkara kumpul dadi siji ana penipuan ana korupsi kekerasan uga pembunuhan pencurian uga perampokan miras narkoba sing dadi lantaran mulane sampe akeh korban arek ono kasus pemerkosaan sing dadi pasaran gak cukup nonoman uga bujangan sing wis gerang-gerang gak gelem ketinggalan nek sampe gak oleh sasaran anak putune sing dadi korban. Enggak,